Jaya Pito sawise rendah Indonesia. ingsun mundhut Indonesia. kadipan swarana Ini harus betul. Layo dalasan iki sesuai kalau kudu dipakulan lenggor dari persangka kae kok kirto aja tembung joyo sapa katimbang coba ingsun ndut kepiye tanggung jawab sini kepareng matur pancur pamunten dene jejiban ingkang sampun kasampiraken sedaya kala taun panjenengan boten wonten ingkang badhe mancai daun panjenengan ora ketang kuwi ya ning tembungmu kaya titis tetes rinati umpama sumedang rampit dasar tur wasis bicara ora selang kuwi pinter rakit tembung ya non sewu kok ampun sanget anggenipun ngambana dhateng kula nika kalebet manungsa ingkang lamun ingkang baten nika wonten tetembungan nadyan kula aja nganti kendhake Joyo Sapir iki lho iki nih. Oh sih. angeti anindang satu ambasan Wes. ingsun wis lampun moksa pinggane sang yang Bathara kenes amanggung satu kawane bakal kapeksa ingsun kuwi bakal lereh ketandur kene Prabu ing kraton tandus bakal kamutusake kemenang gedhok lenggah karo Prabu ing tandus Prabu amungkuran ingsun kurga rekna Putrane Sang Prabu kuwi amung sawiji. Kuwi kan tenan nata kawula.
iki ora beda-bedake. Kuwi kawula kagok utawa kawula kabeh iki gunakake kejaba saka Majapahit kang diarta dening Sri Subasiti ya kencana. Kae uga wajon nanging anggone nata negara kuwi ora beda kaya dene priyangi kan. Lho kowe kok sing watene dasar nopo? Ora namung dapur ngemotaken utawa ing mangken pun dasar kae lho dapur tambah saiki gampang dicap prolangsane mila menawi pamanggih kula ingkang sinebatan ya kok iya ingkang kadang panjenengan dipun jumenengaken kersanipun tandhesanipun negari ingkang boten dipun anggep remeh kalih negari sanèsipun para pamanggih kula cukup yen kuwi tak umbar iki mengko ora nampu mangoso tunggal ing kraton Tanjaya ingsun dadi ingsun kelak rendah kabunggo tunggal ini wis dan ini Bos, pelan-pelan. Sasampunipun kula ngambah wonten ing Pendopagung Kraton Paris. Kula mireng surat hamba tubuh bendengung mangambal-ngambal petandhaaken wonten ing Kraton Paris wonten wisudan. Lajeng wisudan napa? Kadang ingsun pangeran Kurunggawas. Ya, ora luput gempok ngendikan. Wisudan kerwisudati ngarep Prabu ing Tandus. Ora yo. Amung putra ingsun Purba Prekna ya. Pulunan kula pun bontok.
wonten ing kraton Tandhes tiranipun Rama Prabu Purbanegara manut wilet kacang wonten kulunan kula Purbanegara ingkang jumen nayo nanging kula ingkang pangkat kulunan kula menika pawak wanita jumeneng Narendra niku ampun jajal-jajal ampun coba-coba kados tiyang nitih Durana lena anggenipun wis jawah ingkang ngrasaken badan nanging menawi kulunan kula Purbanegara lena anggenipun leres kendali negari ing Tandhes kula anggadhe kapitan ingkang rekoso boten kawula sing lungguh ing pusara ingkang rekoso menika kawula cilik sing boten mangertosi kentang pingpoling pun awis Atus pundi Rama? Guru nggih yo kok menawa lali perlu tak eling ning sing bebayani kuwi yen sirampung lali di negara iki diatur dening Pranatan. Lah Pramata kuwi sing gawe narkoba wis padha lenggah ana ing Busara. Wiwit jaman Jamaduca nganti saprene Gorawangsa. Kemenang gaduh Iki kok aku gak jenengane. kuwi kudu ana urutane jarak Narendra kempatan Prameswari. Monggo di aku lan kowe kena gawe tunggal bapa ning siji dadi kowe ora ana hak mung dadi gratis iki oyo nganti beda-bedake kakop lan putih yo mergo ombak ungguling jaman yo di uga dikutlan kanan priya putri ku ora ono bedane conone bupati wadon ora kurang ya kok Menika leres Kanjeng Rama. apa kok padha ora kurang dadi maju negara iki ora gumandhut saka dupeh bodho ora dupeh patung kuwe ning negara salupre kawan Gusti nggih